Aswatama inggih kados pundi paman? Mara metu njaba printahna kaya adat saben pareng medal bisawanan paman. Tansah nembah kang paniji Aswatama sigra medal undang wadya bala mangku rumandang para wadya anambi dawuh ira an wonten kang sami kantun amung nenggo bedhe bidal mungcir yaksa temahan Bruna Sirmanawut yitna sang mrepat muja ing kepareng matur dumateng paman patih sawanci budal boten ngaweni sampun samekta ing gati sawega ing kiri para wadyabala. Iya syukur saged dijungur mara Aswatama sira ndisi ana laku nuwun kepareng matur rumiyine paman. Enjing bidal gumuruh saking negari Astina kunging Palakaswa Prabu Sananira lir surya wedalira saka ing Jalanitri arsa madanging jagat domungup-mungup aneng sapucuking wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya nampek mega lan gunung-gunung sigra bidal para wadyabala datan kantun anganti srati Kyai Denda Prakosa.